Isra Mi'raj sekaligus pembukaan majelis Taubatul Makarim. Namine Taubatul Makarim niki kula mewakili Pak Jilan iki. Wingi nika musyawarah nika kesepakatane kanca-kanca jenenge Taubatul Makarim. Wingi nggih rada budrek kalih Mas Rudi kali Pak Dahlan gawe jeneng apa Mas yo? Rek Mas Jarwo seringkali neng Mekah niku ketemu jenenge Makarim. Makarim ki apa? Makarim itu adalah kemuliaan. Ini buistu li utammima makarimal akhlak. Makarim, akhlak yang mulia, kemuliaan. Pertama niko digandeng kalih Anwarul Makarim. Anu Pak Dahlan jenengi Anwarul Makarim. Apa Mas lek Anwarul Makarim? Anwarul Makarim yo cahaya kemuliaan. Terus wingi niko kesepakatan kalih Mbah Haji Yasir. Mbah Haji Yasir pripun Mas? Ature gerah nggih. Sakmenika ngapunten nyuwun tulung bantuan doanipun hadiah Fatihah kagem Mbah Haji Yasir, mugi-mugi enggal pinaringan sehat, pilujeng, panjang umur, saged ngayomi kula panjenengan. Allahumma amin. Bisiril Fatihah. Matur sembah nuwun. Mbah Haji Yasir niki matur lek iso aja dilangi jenenge musala. Musolane namine Taubat. Pun lek ngoten digandeng mawon Taubatu Makarim. Ngono ki yo kanca-kanca yo guyokne. Pertama Majelis Taklim Anwarul Makarim disingkat Anwarul Makarim AM. Oh, Majelis Anggur Merah. Ngono digentine lho Taubatul Makarim. Yo kurang trimo yo Majelis Taklim Taubatul Makarim, Majelis Taklim TM. Majelis Taklim topi miring. Iki guyone. Ning sing baku kula panjenengan niat lillahi taala insyaallah pados ridhone Gusti Allah. Ampun beranggapan kula ngaji mboten. Kula teng mriki mboten ngaji. Pertama kula teng mriki alhamdulillah saged silaturahim kalih sedaya sedulur mriki. Kula marem sanget napa tambah dulur. Ngoten niku jenengan tambah dulur. Teng wingking tiyang Karanggandu. Pak Jilan nggih. Mungkin panjenengan sebagian enten sing kenal. Ngoten Pak Joko. Terus kula ngapunten sanget mbok bilih mulai awal niki kemungkinan mangke kok berjalan gadah lepat monggo diimputne kula. Kranten niat kula teng mriki silaturahim kalih jenengan, semanten ugi panjenengan monggo lek gadah wekdal mangke tiap malam minggu 2 minggu 1 kali kados Bu Nur niku sing biasane istiqomah Bu Nur teng Karanggandu niki majelisan malam minggu 2 minggu 1 kali. Biasane nggih di napa didamelne pamflet ngoten nika. Di majelisan kados ngeten lek teng mriku ngajine kitab Bidayatul Hidayah. Nika kitab fikih setengah rada bahas ati. Lek mriki napa Pak Dilan? Pak Dahlan. Ngajine napa nami? Lek kula ngengen kula ngaji Taisirul Kholaq. Niki tasik nggih, mengke jenengan mawon. Maksudnya gadah pandangan napa? Taisirul Kholaq. Taisirul Kholaq niki pelajaran dasar yang mana mempelajari tentang akhlak kita. Akhlak karo Gusti Allah ki piye? Tata kramane awake karo Gusti Allah ki piye? Akhlak kalih keluarga, tata kramane kalih wong tuwa, kalih bojo, kalih anak kalih wong tuwa niku pripun? Tata kramane kalih tangga niku pripun? Tata kramane karo sedulur adoh niku pripun? Ketika ruangan lenggah kalih kanca niku pripun? Niki namine kitab Taisirul Kholaq. Umpami niku pripun? Utawa kitab fikih. Monggo kula nyumanggane mriki. Ngoten. Ngoten nggih. Jane umpami Taisirul Kholaq niki kan Karanggandu kan ngajine fikih. Dados gelem ngaji rene krana ngajine
kitab akhlak. Lah tiyang mriki lek kepengin fikih gen mlayu rono ngoten Bu. Pripun Bu pomo ngoten? Pomo ngoten maksude. Ngapunten niki wau ibu-ibu jane kepengin mriki. Ibu-ibu jamaah Yasin setri. Tapi ndelalah niki sami repot masak kranten benjing niku teng Karanggandu nggen kula, nggih napa nggene jamaah Complongan niku ngawontenaken pengajian Mbah Harun Ismail King Blitar. Monggo kaaturi sedaya rawuh ngopi sareng teng mriku nggih. Insyaallah enek kopine Pak Mus. Enten kopine anu Pak Jilan dicepaki. Pak To hadir nggih, Pak Joko. Sedaya kaaturi hadir. Monggo. Cekap semanten ingkang saged kawula aturaken sepindah malih kathah sanget lepat kula agung pangapunten ugi kawula mewakili sedaya panitia ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya sound system ingkang nderek khidmah. Ampun kapok Mas Hardi. Mas Hardi ampun kapok nggih. Sound khidmah mugi-mugi sak lajenge saged istiqomah. Allahumma amin. Sekap semanten saking kawula kathah kalepatan nyun agunging pangapunten wal ngahminkum sumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.